Wis patut hukumane nang lak. Tiwang-tiwang bumi suko batan sampurno soko jateng jinaknan sampurno binawe orek thank you.
kang gawin siki binuangan ing samudro kumambang lembah-lembah ono daging tutu daging ono getih tutu ketiaranku tangkono salah
maring Gusti Allah kang murah lan mawas. Gusti Allah ingkang nguasani jagat kasar jagat alus ingkang tansah maringan berat rahmah hidayah lan inayah. Ya Robbi, baru menikah kula nyuwun kepalilah kula sumatuku. Bila sak konco orang tamu lan khususipun kagem Ibu Neni Febriansah lan Bapak Matthew Mertens. Engkang menika badhe dipun ruwat amargi kagolong laring utawi paungan Sukarto. Inggih menika sendang kaubet pancuran. Ya Robbi, kula suwun kanthi rasa trima kaping-kaping pangajab sedaya para rawuh ing laporan rumoyan Indonesia kiyagung guru menika tindak buwena saking kendo koyo kinepeno saking kudu rencana titah malih desa balawat yanipun mugi sedaya tansah rayu wirujeng sinandino kesayan lan kasarasan tansah pinaringan sedaya ingkang melimpah lestang pengantos kodani acara resambi kono. Amin, amin, ya Rabbana amin. Om Bilahin awik namastu namasidem awik namastu. Kamu ningono bila pagelaran ringgit wacu cal dan menikung kami ceritakan sampun karakit kasebut nurohaken mas betoro kono. Cariyos menika gambaraken lampahing manungsa ing jagat raya ingkang saben kuwiling wekdal tansah ngadepi kenging bundha rencana bebaya saking panandhang sukolan seneng-seneng kang rontor-rontor sedaya kala inggih namung saking nasibing titah sawantah ingkang wujudaken kalampahipun piyambak-piyambak nanging sedaya kala saged kasembatan kesanging kang barokah sakinah lan mawaddah dene manungsa nglampahi kasaiman kanthi madhep mantep lan tetep iman takwanipun lajeng manungsa tansah nurut lan miturut dawuh Gusti ingkang Maha Agung kados topi tegang luhur ingkang sampun kapancet wonten ing kitab-kitab agung lan suci. Gusti Allah nyipta bumi langit sakisinipun manungsa jeneng setan iblis supados manembah nanging jenisipun iblis kadosta Bathara Kala mboten purun nindakaken dawuh Gusti lajeng karan asma Pama Salah. Saking Pama Salah menika wiji satunggaling makhluk iblis ingkang kawastanan Bathara Kala ingkang tanduk tindakipun namung bodho lan rekodaya manungsa supados boten nindakaken dawuh Gusti. Pramila menika sebaik kita khususipun ingkang nandhang Sukerto sabeta kanthi pangruwating biyu wonten ing dalu menika pengajar dados tindakan tansah eling mring Gustinipun lan mas padha saking bubur rencana kang luwasen bilahi bencana sumangga para rawuh tansah ndedonga dumateng asmane Gusti mugi tansah rahayu wujud ingkang sami pinanggih. Jangan rasa penting.
salah dati, salah kedaden. Para Jawata padha mundur. Iki yo pertanda apa Kakang Narada? Perkinyong-perkinyong Waruda yo. Tunggak jarake ora semi, tunggake jati malah mati. Iki pertanda dunya pun tuwa ati guru. Iyo yo Kakang Narada. Banjur kanggo ngatasi kahanan pomo salah kang bakal dadi kepalane manungsa ing Arcawada. Banjur pokal gawe kepiye Kakang Narada supaya kita ora padha bubrah. Alah, ngaten menika lagi panjenengan nyampaikan. Pun dibuang teng pundi-pundi di kamaripun. Nah datangnya ada nih, kalau betul melu lagi guru. Aduh, Kakang Narada bolak balik waleh-waleh opo utang sah kau yang mangkini lah. Betari rumah nih bu, anjir di rumah tadi. Udah, lihat kan jenengan di tengah atas atas. Nih aku mau tunggal, adik guru nek jangkep satu sama tuh udah sulit. Lah kalau betul ngerti sih yang ini, nih udah lupa itu saya. Aduh, Kakang Narada jogi. Buka wadi kone ngarepi perotami angin pun lah terus putih ini kok. Waduh kain ada suara budukan geter-geter ini mesti yoko mau salah bakal nurup tekan gomring salpo angin mau kok dikone adep ya kelingkiran manti uos yudhosan yang ngopi thank you.